Asik. Ayo, Mami Akhtar, Rian. Abi Osi. Sawang lir kaya gunung singkatuan bagus ya kaya lukisan di parkir ruwet ngampret beli karuan wis biasa wong urip sok salah sangka saling nuduh yang kani batur bahagia urip seneng cukup segala gala durung tentu ruwete luwi sing kita bingung du bingung aduh bingung siapa? Bapak Bumi Karkam. Iya Bapak Bumi Karkam. Oh, singkrep ya. Bapak Bumi singkrep. Bapak Bumi Karkam terus. Bapak Bumi Karkam. Duite. Bapakku, ibuku. Bapaknya Yola. Asik. Seglondong mobil mewah nongkrong gelang kalung gemrung yang Papa Yola dekene ngung Bapak Yola ruwet ning dalan ake singan dek Bapaknya Yola asik yang kalah lain siapa makna Mamai Paris gelang kalung gemrung yang mobil mewah nongkrong gelang kalung gemprong piong dekene ngomong ruwet ning dalan ake sing ada mending bapane Paris cukup urip sederhana bapane Paris bingung bapane Paris aduh bingung wong urip kesawatir kaya gunung sing kaduan bagus ya kaya lukisan di parkir ruwet ngampret beli karuan bapaknya Yola bingung bapaknya Yola aduh bingung Bapak Bumi Tarkam. Bapak Bumi. Bos suka mulia. Bos suka mulia. Abiosi. Hey. Umah gedong seglondong. Mobil mewah nongkrong gelang kanung gemprong piong dekene ngomong serap ruwet ning dalan ake sing andhes gemlantang yen suki utang moyola ruwet ning dalan ake sing andhes mending kita cukup urip sederhana bingung pak Iwan
mikir kaya gunung sing aduan bagus kaya lukisan di parkir ruwet nampret beli karuan Bapak Niola wis biasa wong urip lok salah sangka saling nudung yang kani batur bahagia urip seneng lagi cukup segala gala durung tentu ruwet ruising kita bingung mamaku aja bingung wis kesuwun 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 namanya Paris bapaknya Yola bapak Bumi oke.